Kitab Kaimaman bab songo ayat ingkang setunggal ngantos ingkang sekawan likur. Kacarito bareng tino kaping wolune Nabi Musa banjur nimbali Romo Harun lan poro putrane opo tini poro tuwo tuani Israel. Sarto ngandika marang Romo Harun, kowe dewe jupuo pedet kanggo korban pangruwating dosa lan wedhus kibas lanang kanggo korban ubaharan. Karo-karone kang tanpa cacat nuli saosno marang ing ngarsane Pangeran Yehuwah. Lan wong Israel dawuhono mangkini, padha jupuo wedhus birok lanang siji kanggo korban pangruwating dosa lan bedet sarto cempe kang podo umur setahun kang tanpa cacat kanggo korban obaran. Opo tini sapi lanang siji lan wedhus kibas lanang siji kanggo korban selametan supaya podo kasausno ono ing ngarsani Pangeran Yehuwah karo maneh korban daharan kang diolah nganggo lengo. Awit ini ing dino iki Pangeran Yehuwah bakal ngatingal marang kue kabeh. Tumuli podo nggawa opo kang kaprentahake tining Nabi Musa menyang ing ngarepe tarupasewakan. Lan wong sak pasamuan kabeh podo maju lan ngadeg ana ing ngarsane sang Yehuwah. Pangandikane Nabi Musa, iki pangandika kang kadhawuhake tining Pangeran Yehuwah, padha lakonono supaya kamulyane Pangeran Yehuwah ngatingal marang kowe. Pangandikane Nabi Musa marang Imam Harun, nyedhao ing misbiah korban pangruwating dosa lan korban obaranmu olahan sarta nganakno pirukun kanggo awakmu dhewe lan kanggo bangsa iku. Sakwise mangkono, korbani wong ake mau banjur olahan, sarto nganakno pirukun kanggo wong ake iku kaya kang wus kadhawuhake tining sang Yehuwah. Imam Harun tumuli majeng nyelai misbiah, lan banjur meragat pedet kurban pangruwating dosa kang kagem sarirani piyambak. Para putrani Romo Harun banjur nglatihake getihe marang panjenengani. Sato Romo Harun nyelupake drijine ing getih iku tumuli dileletake ing sungune misbiah. Sakturae diesokake ana ing sikile misbiah. Gajih, ginjel, lan gembelaning atine korban pangruwating dosa iku diobong ana ing misbiah kaya kang wus kadhawuhake tining Pangeran Yehuwah marang Nabi Musa. Nanging daging lan lulangi diobong ana ing sak jabane palerban nganti entek. Sausi mangkuno banjur meragat korbani obaran. Para putrani Romo Harun banjur nglatihake getihe marang panjenengane. Romo Harun tumuli ngesokake getih iku ana ing misbiah mupeng. Banjur iyo podo nglatihake kurbani obaran manut perangan-perangane kang wus katemtokake dalah endasi pisan tumuli diobong ana ing misbiah. Jeruan lan pupune podo dikumbah lan diobong karo kurbani obaran ana ing misbiah. Sakwusi iku kurbani wong akeh nuli diajukake menyang ing misbiah. Pedus birok korban pangruwating dosa kang kanggo wong akeh banjur disembelih kanggo korban pangruwating dosa kaya kang disik. Korbani obaran banjur dikon ngajokake menyang ing misbiah lan kaolah miturut peranatan. Sausiku nuli korbani daharan diajokake dipundhut sagegem lan diobong ana ing misbiah ing sandingi korban obaran esuk.
banjur uga mragat sapi lan wedhus kibas lanang sedian korban slametan kanggo wong akeh. Para putrane Rama Harun nuli padha nglatihake getihe marang panjenengani. Rama Harun nuli ngesokake iku ing sakubenge Mizpah. Nanging sake gaji sapi lan wedhus mau yaiku buntut sak gaji kang nasapi jeruan ginjel apa tini gembelaning ati iku podo ditumpangake ing andemani korban sak karone. Kabeh banjur diobong dening Rama Harun ana ing Mizpah. Andeman lan sampile kang tengen iku disaosake dening Rama Harun dadi pisungsung goyangan ana ing ngarsane Sang Yehuwah kaya kang wus diperintahake Nabi Musa. Sawise mangkono, Rama Harun banjur ngayatake astani, kaungkulake marang wong akeh lan berkahi wong-wong iku. Sawise nyaosake korban pangruwating dosa, korban obaran lan korban slametan banjur tumedak. Nabi Musa lan Imam Harun tumuli lumebet ing tarup pasewakan. Bareng mios banjur padha berkahi marang wong akeh. Sarta kamulyani Pangeran Yehuwah nuli ngatingal marang wong sak bangsa kabeh. Lan ana geni metu saka ing ngarsani Sang Yehuwah kang mangsa korban obaran lan sawernaning gajih kang ana ing Mizpah. Bareng wong sak bangsa ndeleng kaanan manggono iku, tumuli padha surak-surak lan sumungkem sujud.